Jadi kasus niki wonten pertanyaan. Nah, kasusnya sholat lupa tidak tahiyat awal, langsung ngadeg. Ketika ngadeg, kemudian eling, diingatkan oleh makmum subhanallah, akhirnya imamnya duduk, kan itu melaksanakan tahiyat awal. Yang jelas, yang pertama perlu dicatat bahwa tasyahud awal atau tahiyat awal itu hukumnya adalah sunnah abad. Artinya seumpama jenengan sholat maghrib rakaat kedua mboten usah maca tahiyat, rakaat kedua langsung dilos koyok rakaat pertama. Jadi rakaat kedua dilos wis koyok rakaat pertama. Rakaat pertama kan mboten nunggu kan, langsung. Rakaat kedua digawe koyok rakaat pertama. Karena kesusu sak tahlilan sak ngomong iki. Waktu rakaat kedua dilos seret ngenten iki. Kemudian rakaat ketiga tok tahiyat akhir. Ngenten iki salat sah. Ngenten iki salat sah. Tapi niki jangan dijadikan alasan lagi. Artinya Allah disawahi tidak usah tahiyat awal. Wah, yang buatan iki sekedar lek ana wong koyo ngeten kita bisa menghukumi sembahyang sah. Tapi kula jenengan weruh hukum sunnah terus wah lek ngono dosa dilakoni cuma sunnah wae kok. Yang ngeten iki mboten apa-apa, rakaat pertama langsung mari sujud kedua langsung ngadeg. Allahu Akbar. Rakaat kedua ki ngoten mari sujud kedua langsung ngadeg. Allahu Akbar. Enggak usah nunggu maca tahiyat. Terus rakaat ketiga tahiyat akhir. Ngenten iki salat sah. Kenapa? Karena duduk di antara dua sujud itu adalah sunnah abad. Ya sunnah niku tidak mempengaruhi ketika ditinggal terhadap keabsahan sholat. Namun secara pandangan fikihnya lek lali utawa sengaja ninggal sunnah abad mangke solusinya dikengken ganti kelawan sujud sahwi. Jadi sujud sahwi niku dilakukan ketika meninggalkan sunnah abad, baik meninggalkannya itu secara sengaja ataupun secara lupa. Ketika sekarang wong sing sembahyang niki lali ngadeg ngenten niku. Ngadeg terus makmum ngilingno subhanallah. Nah, niki sing perlu dipahami, makmum ngomong subhanallah niku iku dalam rangka zikir loh. Dalam rangka zikir. Artinya ngomong subhanallah niku harus ada niatan zikir. Jadi niatan zikir. Lek jenengan niate subhanallah niku niat ngilingno, maka hukumnya batal. Batal. Kenapa? Berarti jenengan ngomong subhanallah padha karo ngomong salah ngono. Saking lafate Arab. Nah, kenapa kok batal? Dikarenakan berarti sudah berbicara dengan sesama manusia. Berbicara dengan sesama manusia, padahal sholat itu berbicara bermunajat dengan Allah. Lek ngomong subhanallah niku niati ngilingno, subhanallah niati ngilingno imam salah, niki makmume sing batal. Makmume sing batal. Niati lek saged niat zikir, lek pancen niate kepingin ngilingno ya dicampur niat zikir sekaligus niat ngilingno. Niat zikir sekaligus niat ngilingno. Sebagai gerak refleks. Subhanallah. Iya. Subhanallah. Kalau niat itu. Jadi niatnya harus niat zikir. Dan niat zikir ini harus bersamaan karo maca subhanallah. Ndak kena subhanallah niat ngilingno mau moro-moro eling tuh batal niat isu ngilingno enggak oleh. Iki jenenge niat susulan iki. Salah. Lah niku harus niat zikir atau niat zikir sekaligus niat ngilingno. Napa lek ngilingno toko batal? Karena niku berarti omong-omongan karo manungsa. Padahal sholat itu adalah zikir kepada Allah.
Padha karo jenengan salat, moro-moro ketok kucing katene mangan iwak. Akhirnya jenengan sembahyang ya apa? Sami Allah dibantekno. Sami Allah. Akhirnya kucingnya mencolot. Niate getak kucing lho niki ora padha karo sembahyang getak kucing. Saking lafate Arab. Iki ki batal. Lho carane ya niat zikir sekaligus niat getak. Ya ndak kena. Subhanallah getak ya ndak oleh. Jadi niatnya harus niat zikir dicampur getak. Angsal nek kaya ngeten. Padha karo jenengan ana tamu nika. Ana tamu Allahu Akbar tamu ini lanjut. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Menang wae kon. Assalamualaikum. Akhire dibantu dibanterno. Dibanterno akhire apa jenenge iku? Maca salahan niku maca Fatihah. Allahu Akbar. Oh, salat. Niki lek banterno tujuane ngekaki weruh nang imam, ngekaki weruh nang tamu, niki salate batal. Lek niate kepingin ngekaki weruh nang tamu niki salate batal. Kenapa? Dikarenakan itu berbicara dengan manusia. Mulane diniati zikir sekaligus diniati yang lain, boten napa-napa. Kemudian ketika imam niku ngenten, tangi ngenten nggih. Ketika tangi, mongko tindakannya imam niki ya napa utawa tindakannya jenengan salat niki kaya napa? Tindakannya adalah ketika jenengan niku sudah berdiri tegak, maka tidak boleh kembali. Lek wis berdiri tegak, tidak boleh kembali. Kenapa? Karena berdiri tegak ini sudah menuju pada rukun berdiri dalam rangka membaca Fatihah. Maka tidak boleh rukun dikalahkan untuk melakukan kesunahan tasyahud awal. Tidak bisa. Kecuali jenengan derek berdiri tegak, tasik ngeten ya. Allah, teko kene niki moro-moro makmume ngomong subhanallah, balik pun, balik. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa, balik mboten napa-napa. Pokok derek tegak. Semono kok kunut nggih. Berarti kadang-kadang kan sembahyang ini kan kadang-kadang kunutnya lali kan ya, lali. Moro-moro ketika mungkrung ngene iki makmume ngomong subhanallah balik, mboten napa-napa balik. Pokok selama belum mencapai pada posisi sujud. Sik miris net mudhun oleh separuh nika balik malih. Mboten napa-napa. Terus maca kunut ngoten. Niki kalau sampai pada melakukan rukun setelahnya alias berdiri, maka tidak boleh kembali. Kalau kembali hukum sholat batal. Mungkin saged dipraktekkan kersane saged memahami wonten nggih saged pirsa kados pundi. Menawa mas Capon ikut mbek iku. Iya ribuan. Aja. Monggo bentar. Ben iki sohib. Monggo. Ben paham iki. Lek mboten praktek makin mboten paham niki. Hanya ilmu angen-angen iki. Ngene iki mawon, Pak. Oh, sembahyang diri ya, sembahyang diri. Sembahyang diri, tak apa-apa. Sama kita sembahyang tak? Bun, niki kasus contoh kados pertanyaan lewat saking Pak Kaji Hamid. Jadi semisal jenengan sujud, ini rukuk. Nah, katakan ini sujud yang pertama, terus nunggu Allahu Akbar, terus sujud kedua. Nah, sebenarnya ini rakaat kedua. Kalau rakaat kedua kan namanya tasyahud awal. Niki lali, langsung ngadeg. Nah, kalau sudah berdiri tegak kayak ngeten niki, maka tidak boleh kembali pada duduk. Mboten asal nunggu tahiyat akhir, tahiyat awal. Tapi lek tasih ngeten. Baik. Terus ngadeg terus. Lah kaya ngenten iki dereng ya. Iki sik angsal balik nggih. Iki belum berdiri ya, belum. Jadi ngenten iki dielingno subhanallah
langsung balik lungguh. Nah, ngenten iki aksa. Ngenten. Pun. Niki contoh kasus saking Abah Hamid ngenten. Nah, kula praktekaken sing wau, sing lali Fatihane ngenten. Jadi semisal niki sembahyang dhewe aja ngomongin ngenten. Jadi kula bisa khusus sih teman-teman. Boleh akeh wong khusus. Ternyata niki seumpama sembahyang niki lali mboten maca Fatihah. Mari Allahu Akbar, angen-angen krana mau delok film Luna Maya. Siapa? Akhirnya sampai lali gak maca Fatihah, langsung rukuk. Rukuk, pun terus tangi. Nah, sami Allah terus sujud. Nah, ini seumpama ketika sujud ini eling aku mau guru maca Fatihah. Eling. Lho ngeten solusi langsung balik. Ngadeg seret sendak kepala. Lah terus membaca Fatihah. Lah untuk wau niku rukuk sujud niku tidak dihitung. Setelah ngadeg ini maca Fatihah selesai terus rukuk lah tangi. Nah, melanjutkan sesuai urutannya. Sesuai urutannya. Niki lek ilinge apa namanya? Ilinge di saat sebelum melakukan rukun yang sama dengan yang dilupakan. Sekarang seumpama podo lali ndak maca Fatihah tapi ilinge ketika ngadeg. Tapi nggih. Allah ngeten Allahu Akbar. Mari takbir piyambake angen-angen seumpama angen-angen lali gak maca Fatihah. Tiba-tiba rukuk. Terus tangi. Nah, terus sujud. Terus lungguh. Terus terus ngadeg. Nah, menuju rakaat kedua. Pada rakaat kedua maca Fatihah eling nih. Waktu maca Fatihah eling, aku mau ndak maca Fatihah sing rakaat pertama. Nah, berarti ilinge tidak membaca Fatihah yaitu di saat membaca Fatihah. Jadi ingatnya pada rakaat pertama tidak baca Fatihah, yaitu pada saat rakaat kedua wayahe maca Fatihah. Lah lek kaya ngenten niki langsung diterusno sembayange. Terusno, namun rakaat yang pertama tadi niku tidak ada hitungannya. 0. Berarti niki tetap rakaat yang pertama nama. Sing wau mboten dihitung. Paham ya? Pun sekarang contoh setelah salam. Ilingi sausi salam. Pun. Jadi rakaat pertama, rakaat kedua, rakaat terakhir. Nggih. Nah, terus nggih. Akhirnya nggih. Rakaat terakhir fil alamina innaka hamidum majid. Akhirnya salam nih. Begitu assalamualaikum guru napa sik waya assalamualaikum salam eling nih. Waduh aku mau ndak maca Fatihah mau. Eling. Lah lek kaya ngenten langsung ngadeg menambah 1 rakaat. Langsung ngadeg nambahi 1 rakaat. Jadi mboten usah diawali teko awal maneh, mboten usah. Utawa ndak kena rundingan. Kok mau aku sebaiknya saya lali ya. Mangke nah setelah kaya ngenten kita nambah 1 rakaat, kemudian mangke disunahkan sujud sawi. Nanti katakan kasus niki ini mari salam terus iling ndak maca Fatihah niki ngadeg. Nah, menambah 1 rakaat terus setelah baca Fatihah rukuk terus sujud terus terus pun niki seumpama kate nglakoni sujud sawi. Ini kan sujud yang kedua.
Seumpama katene nglakoni sujud sawi krana ngerti aku mari sujud sawi. Niki lunggone mboten asal lungguh tahiyat akhir. Tapi lungguh tawarruk. Nah, lungguh biasa iki. Iki lek katene sujud sawi lunggune lungguh ngenten. Lek lungguh ngenten, nah ngenten padahal iki dereng salam marine sik sujud sawi. Niki mboten sunah, ilang kesunahane. Dadi lungguh ngenten krana sing kate sujud sawi. Baru terus sik maca fil alamina innaka hamidum majid. Niki dosa salam. Terus sujud sawi. Tungguane napa? Hah? Semongko. Cocok. Jadi niki wali fil alamina innaka hamidum majid langsung sujud. Sujud. Nah, subhanalladzi la yanamu wala yasu. Lan boten niku boten harus niku dungane. Sing penting maca tasbih pun. Subhanallah ngoten meneh. Boten maca boten napa-napa. Terus lho. Boten. Ya, nunggu biasa. Nunggu biasa. Ngenten iki. Wis meneh. Meneng niki maca napa? Maca subhanallah ansal. Boten maca boten napa-napa. Pun sujud maneh. Sujud. Nah, terus langsung tahiyat akhir. Nah, niki lungguh tawarruknya, lungguh sing tahiyat akhir niki adalah duduk yang disunahkan ketika bersamaan dengan salam. Karena ini yang sudah salam, salam langsung assalamualaikum. Mungkin belum kali sih misalnya mungkin wonten sing perlu ditangketaken monggo.